Pakai kirap ya Pak ya. Matur sembah nuwun kagem Mbak dari Mbak dari niku garwanipun Pak Yono. Pak Yono nggih menika mugi-mugi mugi rezekipun lancar dipun paringi panjang yuswa supados besok iso ketemu meneh ya Kang. Besok lende gawe ya muga-muga paringi lancar. Nggih. Rezekine akeh. Nggih. Berkah kanggo sedulur kabeh. Amin. Monggo dipun lajengaken. Sayang.
biasa Wis. tidak iki wae. Aku yakin Mas Rono wis pokoke iki kudu. Iya. Tarik sis. Juga umat Ami Aprilia. Luar Wong biasa kita Bayu. Ming wong telu kok kaya campur sari sanggabuana komplit. Ayo yo. Ikulah kita Lah Bayu. yo Kang Mas. yang muda yang berkarya anane Iya. mung Mas Gunawan Kipli, Mas Terus? Lilis, Mas Bun. Lah kok Aku? koyone Lah aku yo wong papat lah. Oh. Aku gak ditung rapo. Aku mung wiraswara. nggur senggake fales. Tarik sis. Jane-jane kowe nangan. Hatiku sudah karo wanita liya.
butuh kata-kata. Kata-kata. Tapi butuh bukti nyata. Apa itu? Ya iki paedahe nek malam minggu latihan. Hasilnya ya kaya ngene iki kompak. Oh gitu. Wong genawi ngene kita bayi latihan tekan esok kan. Niki latihane pendak malam minggu. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas. Rajin belajar cepat. Nggih, pintar. Monggo. Dipakai Sony ya sampean sing tuwa ya Kang ya. Tarik sis. Jane-jane kowe nang matur sembah nuwun dawa sami-sami.